Her menika toya mina ulam kota galak kaksa galak galak ulam kesrambat toya tasik galak atur kula man. Gak ngono ne sedur wong guyune kaya Dursasana man Dursasana man kula citraksi man kula ngaturaken sar sapa sar dula mangsa jalma man sardula mangsa jalma tegese sardula sardula menika manuk macan sardula macan man mangsa menika mangan jalma menika menungso man galake manuk mangan jalma lho manuk mangan manungso iku kuwalik sardula iku macan sak galake macan mangan manungso tak tatase galak atur kula man ban kula pun sangat swatama man ngaturaken kula sangat swatama man nyadong dawuh kula ngaturaken tirta cantuka man sik tirta cantuka tirta menika bayu cantuka menika kodhok man sak galak-galake banyu kesrapa kodhok kuwale nek kodhok iku dirica-rica sak galak-galake kodhok ketemu banyu tasik galak atur kawula man kula sanget swatama man ngaturaken dawuh man ngene ya para sata Kurawa dina iki Bujala ana ing madyaning alun-alun Ngastina sak perlu nunduk balik Antasena merga Antasena arep mboyong Panembahan Durna nanging Panembahan Durna ora gelem arep dirudha paripaksa karo Antasena lah nek anak Prabu Duryudana ora gelem ngrekodaya Panembahan Durna Ngastina bakal diobrak-abrik bakal direbut karo Antasena. Wah, wah Kurawa iki rek kaget bareng mangan bareng nguyuh bareng. Wis tak jaluk dina iki Budhala kabeh menyang alun-alun undurna Antasena tandingana siji-siji ya. Dilidir beparisan para sata Kurawa ingkang siap siaga tumuju ana alun-alun negara Ngastina. Dasar watak-watake Kurawa gedhe dugane kathah sloro anggene lumaku ana ing madyaning alun-alun negara Ngastina padha nduduhna kalungitaning dewi-dewi padha nduduhna kasaktene dewi-dewi
ananing sang wadya Balasata Kurawa. Ana sing ngumbul pul 150 meter anjlok-jlok lemah digejrot jeblong sak sumur-sumur jerone. Ketemu barongan sak dapur dijebol brol digawe sumping. Ketemu lenggis gawe urek-urek kuping. Ketemu pacul digawe kukur-kukur geger. Enggaling cinarita Galise kong kang pinuju akandha budhaling para wadya Balasata Kurawa kaya arek-arek kang lagya bebaris. Budal
Wataknya gontor tarung Sureki Brahmaraja mangalat nganat sundul angkasa mangalat talatin arya sundul angkasa Antasena Pakdi Aswarama tak jaluk dina iki sliramu balik ana ing negara Ngamarta miturute dawuh Kanjeng Patih Pamanharya Sengkundi sliramu ati golek obrak-abrik keraton negara Ngastina ngene ya Pakdi iki urusanku karo Mbah Durna merga ora gelem tak boyong ana ing negara Ngamarta saperlu ngreka daya negara Ngamarta kang larang sandang larang pangan supaya bisa waliya jati wingi uni nek Pakde melok-melok gak usah ngenteni besok perang agung Bratayuda diwiwiti dina iki Antasena mani dadi wakile para Pandhawa Antasena para Pandhawa iki padha ngajeni karo aku dadak tiba anak wani marang wong tuwa tak jaluk balik dina saiki balik ana ing negari Ngamarta nek aku ora gelem balik kumlawit tangane Aswatama awas Lapo Pakdi kepyake busuk hati-hati kok sing hati-hati
Mundur. Kartomarmo sing maju Kartomarmo. Pak D Kartoma Antasena kok ganti sampean Pak D wis aja kakean omong nek anjene dodor perkara ungalno datang golek ana sing empuk-empuk wae awas gak popo gak popo wis aja turu ae.
ganti maneh. Aku sing maju. Aku sing maju. Nek awakmu kok kakean cakep. Hei. Hei. Barisane Kurawa padha rusak. Padha mundur kabeh. Iki nek kaya ngene iki urusane iki ambek Kakang Durna Kakang Durna. Mundure Sata Kurawa sing maju Pakde Basukarna. Ayo Pakde, nek belani Sata Kurawa
Tandhi ngono Antasena. Ladalah. Putra ponakanku Nak Antasena, ngene ya Nak. Tujuanmu menyang negara Ngastina mau apa sih? Diutus Bapak Werkudara mboyong Mbah Begawan Durna kanggo usada marang negara Ngamarta kang larang sandang larang pangan. Ngene ya Nak ya. Sejatine kekarepane ramamu iku bener. Golek senjata pitulungan ning sing dituju iku kliru. Begawan Kumbayana iku pendhita kang ahli perang. Perkara japa mantra usadane negara kang kena cobane dewa weweleke Jawata tartamtu gak iso. Gak iso. Ning aku kadung sanggup iku Pakde. Ngene ya, Nger. Antasena negara Ngamarta kena cobaning dewa weweleke Jawata iku suwene 3 wulan setengah iki mestine ana sing salah, Nger. Iki sing salah iku mbuh Pandhawa mbuh kawulane. Kok iso, Pakde? Sebab ngene lho Antasena. Negara Ngamarta nek kenek cobaning dewa weweleke Jawata iku gak kelebu nalar, Nger. Gak kelebu nalar. Sebab Pandhawa iku petetaning dewa. Titah kang ditresnani dewa. Iki mestine ana sing kliru. Tur meneh Nak Antasena kudune gak nganti negara Ngamarta kaya ngene. Sebabe Pandhawa iku diayomi dewa rong perkara. Dewa rong perkara, Pakde. Sepisan. Dalange Pandhawa Sri Narendra Bathara Krisna, panjamane Bathara Wisnu dewane katentreman. Kepindho Ki Lurah Semar Bojogati Nayantaka iku dewa kang kamanungsan. Kena disebut danyange Pulo Jawa. Kudune gak nganti Ngamarta larang sandang larang pangan. Dadi aku kudu ya apa? Pakde matura marang bapakmu Werkudara nek kudu takon Lurah Semar karo Wong Kresna. Dadi aku kudu matur Bapak Werkudara nek kudu takon Ki Lurah Semar karo Wong Kresna bener. Mesti bakal ngerti. Nyuwun pamit Pakde. Wektu dina iki tak matur ana ngarsane Rama Werkudara perkara iki.
nyeritosake lampahing Sang Raden Antasena nyorosaken wonten salebeting karang kletak nggih karang Pradusun anggennya dimatke kalih Kilurah Semar Badranaya dalah Bagong Mangundi Wangsa ingkang sedya suka parisuka nggih gara-gara ngambara ing awan you bebasan tanpa mimpi
Indonesia. Ger Bagong. Iya, Man. Oh, iki ngucapno wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Tur bengi iki awak dhewe katuran nyemar ana ing dusun Sukobendu. Iki balik maneh kaya taun wingi, Gong. Iya, Man. Iki sing nanggap ya pancet, Man. Oh iya, Gong. Iki nggone pancet. Acarane pancet. Lah sindene ganti. Bolo-bolo yogane ya akeh. Sing disengkuyung bolo sepuh-sepuh. Alhamdulillah. Dalange pancet. Bedane iki mang rodok grogong. Ya ora apa-apa man ya nyuwun gungipun samudra pangaksami. Nyuwun pun gedhene pangapunten ingkang kathah kagem panjenenganipun Sohibul Hajah. Niki wau radi benten kados padatan. Pancene pirang-pirang dina kena hawa adem niku, Gong. Iya, Man. Iki acarane apa, Man? Iki acarane Ruah Desa Sukoharjo utawa Sukobendu, Cung. Oh iya, Man. Iki sekalian tasakuran panjenenganipun Gus Sukaryanto, Mas Sada, ugi Bapak Mujiono. Oh iya, Man. Semoga-moga diparingi bagas kewarasan, paringi rejeki ingkang kathah, rejeki ingkang turah-turah, rejeki ingkang barokah. Muga-muga tahun ngarep tahun-tahun ke depan iso wayangan terus ya, Man. Amin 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 ya, Gong. Ini nek iso ya pancet, nek gak ya gak apa. Jane ya rugi lho, Gong. Ya, Man. Nek gak Pandhawa laras rugi. Sing rugi sapa, Man? Kene. Sing rugi kene mergo gak ditanggap. Iya, Man. Mugi iki dukungan saka warga Wringin Karung Gresik. Ya, Man. Wis ditungakno padha sehat, paringi lancar sedaya usahane, paringi rejeki ingkang kathah barokah melimpah ruah. Allahumma ini jalan-jane panjak-panjak iki mbok, Gong. Napa maneh ana wong ndonga ngecobros ae. Sing siji bingung rokok, sing siji bingung kopi. Lah rika maneh kit mang yo ganek kopi ya, Gong, ya padha ae. Ya wis sing neriman kudu berkat ya apa sih rek ngono kudu lodok katano. Urip iku kudu syukuri. Syukur. Allah. Iki bengi iki waranggonane ana pira, Man? Iki bengi iki waranggonane wis ana 15, Gong. Lho akeh. Sing 10 merantau. Sing 10